saiki urip dhuwur anyandak. Gerak-gerakan nek grembiah-embiah wis. Ora dadi Mas Hadi ki ra kleru, upama wong loro ki 15 ngono ra kleru. 15 apa? 15.000. Santai Mas Hadi, tur nuwun pokoke njenengan sing ngopeni kula karo Apri, ora main wit diparingi dhuwit kok. Matur nuwun pokoke matur nuwun. Yen nduk sreteke. Iya. Bebek nisi dole dole yen tan wara biasa. Iya, suarane apik. Monggo ya ora putri lho kuwi. Heeh. Nek carane pit. Kenapa? Jengki kuwi ya, Dru. Ah iya. Torpedo. Torpedo, heeh. Rasa ngurem. Heeh. Mung digenjot wae nek diundurke iso mandeg dhewe. Ah iya. Digenjot. Terus ki pamundutan sak teruse, Gong. Ana ing apa? Pamundutan nyuwun lagu sambung wanci dalu. Sing nyekar Mbak Agnes iki tulisane nang kene ya diaturake. Heeh. Dandang gula lek mono, lek suling, lek suling. Terus tibake sambung wanci dalu. Ah iya. Kaya ngapa? Mbak Agnes genti sing nyuwara, ora Mbak Mimin. Wah. Ora engko. Engko dadi sambang dalu. Kula nggih esuk-esukan mengke. Ngapa? Pateni. Berno-berno ra. Mangga. Ayo. Namonana. Cakepane. Senadyan to mixing, mixing, mixingnya main. Ah, ngono kuwi ya. Teknik mic-e ngono lho, kaya hooh, kaya ora ngono lho. Kaya hooh, kaya ora. Dadi penasaran, kaya ternyata penasaran. Prawan karo ora ki dititik saka nyekel mic. Lah piye to, Nduk? Nek prawan ki nyekel mic rak kaya kiting-kiting wiki-wiki ngono ki. Kaya iya ora. Cek mingkring-mingkring ngono ya, Nduk. Nek wis ra prawan nak mak jegemel. Perlu ngene kabeh. Heeh. Oh ngono kuwi. Iya. Aku rong mudeng blas wis lali ya. Wis 8 taun kepungkur rak ya wis lali. Dudukan bathuke rak kelingan. Nggih sentet. Sentet ki apa? Bendet. Bahasane sentet. Ya. Yeah. Prasetyanku. Neno neno lani mas kang gemesake neno neno neno
sambung ing wanci retri neneno dalu. Iya. Ampek tur kepenak iki mau to. Heeh. Ngono ya Reng. Ah iya. Ha iki sing urung diaturake ana sing nyuwun iki mau sore mau apa? Wonten gladhek glinding. Nggih, nggih Mbak Lali kula ngantian nggih Mbak Apri gladhek glinding. Ya. Sing arep kebareng nyekar gladhek glinding sapa? Gladhek glinding pasake Prastowo, Prastiwi. Prastiwi. Bu Prastiwi. Ya. Rolipun Sinden. Ya. Gadek glinding yo yo. Kinupitan
usah banyak kata nek Prastiwi langsung. Setancap kangku kaya piye ngono to ora Bu Prastiwi iki kok ya piye iki lenggah suantene ya jek utuh ngono jamune apa ya Nduk enggak tahu ya ulah raga ya Bu jampi kok apa jampi pateng cruwit-cruwit calurutan ngene Piyuk pada ambyuk piyuk pada ambyuk piyuk pada ambyuk ambyan nang pasaman lucuke pari rayan lucuke pari rayan dalian ne nang pakan konangan bapak bar bedet blekok bar bedet te mati blekok pating cruwet pating cruwet di